Kula nuwun ajeng suwita. Penduduk saking kula saking anu Sangu Banyu. Wah. Sangu Banyu nggih. Ajeng suwita Sang Begawan Bima Suci. Nembe sakit. Darahipun mengge minggah. Sampun mboten nampi. Sampun mboten nampi pasien. Aduh. Sampun. Nggih. Oh. Aneh-aneh. Rumangsaku Panakawan ki nek ora do gojek kok kaya gatel lho cangkeme. Undang-undang napa sing ora entuk omong? Ora ana. Bicara itu bebas. Lho lah iya entuk wae ning rak ya ngerti to ning ngarepe pepunden iki sapa? Aku sapa? Yai Prabu Puntadewa ki sapa? Werkudara sapa? Janaka sapa? Lho lah sapa kok malah takon? Iki piye to jane maksude piye? Sapa? Sampeyan iku sapa? Lho, aku ki ratu. Lah sing ngomong sampeyan RT ya sapa? Niki. Sik, ra tekan. Niki tak kekep niki. Driji kula sing tengah sing pundi? Kok yo angel. Rap. Driji kula sing tengah sing pundi? Iki. Iya. Wong edan. Kan kecekel kok ngguthek-uthek upil. Ayo minggir, jaluk dalan, minggir. Siniring Samirana mrih Sekar kadung ngas kandanyo mawe raras renaning griya ora antara suwe nggon lenggah ning petrabaan ngarga Kilasa iki ora pangling ana rawuhe pandhita ing Kendari Sada Begawan Anoman Bodorharja sapraptamu ila dalah jagat diwa Bathara jagat pangestu ngara ya Yayi slamet tekaning pun Kakang tansah pinanunganing kawidadan niring sambi kala pun Kakang sowan ana ing pertapan ngarga Kilasa Werkudara pamujining pun Kakang Tampanana sing gedhe pangapuramu yen to kowe nyebut jeneng Werkudara nang kene ora ana Werkudara sing lenggah ana ing petrabahan kene Begawan Bima Suci ya Bima Sakti. Osik to. Siadi aja ngilang-ilangke.
Tanceping kekadangan antaraning Siadi lan pun kakang kuwi ora mung sedina, rong dina, nanging wis mataun-taun. Lan pun kakang ora bakal lali, pun kakang ora bakal panglip. Lamun Siadi kuwi kadangipun kakang panenggak. Panenggahing Pandhawa kuwi Werkudara. Sakarepmu nggonmu ngarani. Nah ya ana ing ngarga Kilasa kene ora ana Werkudara. Sing ana Bima Suci mongko blegere Werkudara aja mbok sawang bab perkara bleger aja mbok sawang bab perkara wujud yen kowe goleki Werkudara ning kene ora ana ning kene sing ana Bima Suci Yayi kadereng rasanipun kakang jagat nganti keberbegen marang umandanging sira Yayi ingkang ngaglar Brahmana. Ana pendhita anyar katon kang mapan ning pertapan ngarga Kilasa ing peparab Begawan Bima Suci. Kumacelu rasanipun kakang mbuktekake marang pawarta mau jebul bareng pun kakang prapta ning ngarga Kilasa ingkang maglar Brahmana sira Yayi Panenggak Pandhawa Werkudara. Ya mung emane kena ngapa banjur sira Siadi ndak sebut Werkudara sajake kaya ora lega penggalihing sira Yayi Werkudara. Anoman bola-bali wis tak kandhake ya ning kene ora ana Werkudara ingkang lenggah ning ngarga Kilasa kene Begawan Bima Suci nanging wujudmu Werkudara aja mbok sawang perkara wujud akeh panunggalane nadyan wujude padha nanging beda sesebutane lho wujude padha beda sesebutane yo coba yen pancen Siadi ngerti wujude padha beda sebutane. Angin gedhe ingkang saka segara kuwi jenenge apa? Angin gedhe ingkang saka segara kuwi jenenge prahara. Angin ana ing daratan ingkang bisa gawe geger, iso ngrusak sakabehe. Kuwi jenenge lesus. Padha-padha wujuding angin nanging beda jenenge. Saya tak takon karo kowe banyu ingkang mili saka pagunungan metu saka tuk jenenge apa? Kuwi banyu sendang. Banyu ingkang mili urut saka gunung tekaning segara kuwi banyu kali. Banyu ingkang mapan ana ing segara jenenge apa? Kuwi banyu segara padha sesebutane banyu. Nanging beda arane. Mula aja banget-banget nggonmu ngremehake marang adeking Bima Suci. Anoman. Mumpung durung sarta aku ngelekake lan ngelingake marang kowe. Nggonmu teka ana ing ngarga Kilasa aja nyawang lawan Werkudara. Maragake sawangan kanthi permana jati. Sawangan kanthi permana jati sapa sejatine Bima Suci iki senggana kakangku. Kagiat risang kapirangu renanggul kinembet kembet dosang reknaning bawana sak pandurat kendel sang Begawan Anoman pandhita ing Kendali Sada dupi midhanget sabdanipun sang Begawan Bima Suci kinen nilingake paningal ngginakaken permana jati sigra manteng pangestine sang Senggana kagiat kaudra wekasan dupi mulat ing lenggah wonten ing singasana papan pelengganing sang Bima Suci tanah sanes kejawi wis sangasih prana ngomong dhateng sang Bima Suci sigra nglumpluk datan padha sang Anoman waduh mati aku penembahan. Penembahan sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana. Dosa menapa ing badhe kula sandhang ngantos kula wantun nungkak krama wonten ngarsa paduka penembahan. Saestu bilih paduka menika inggih Sang Bima Suci, inggih Sang Bima Sakti ingkang sampun kaloka badhe inggih menika paring wujuding ilmu kasampurnan dhateng siswa paduka penembahan. Kula nyuwun pangapunten penembahan. Wah, ora dadi ngopo. Syukur kowe isih eling lawan Purwadasina. Ing mekaten klilanana sak mangke kula nglebur tapak asta paduka penembahan.
Tegese piye? Kepareng mboten kepareng kula badhe dados siswa paduka penemban Sang Bima Suci. Anoman. Yen wis madhep mantep pun bakal dadi siswane Bima Suci. Sing jeneng Bima Suci nampa siswa ora bakal aku njaluk babakan brana picis kanggo sesulih sarta tandha kapercayanku marang kowe. Nanging siswa kudu iso ngaturake dharma bektine marang guru. Liripun kados pundi, Anoman? Dila meneh iki mengko bakal ana dayuh. Dayuh iki mau temono. Yen kepengin ketemu karo Bima Suci, iki dudu wancine aku nemoni dayuh. Mula dayuh mau rangkanono kanthi sak apik-apike lan sak becik-becike. Aja gawe kapitunaning dayuh mau, aja gawe kagelan atine dayuh mau. Raden ana apa kang dadi pekarmane dayuh mau, Anoman? Ngendika istaken dawuh Lelana Bidal matal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bambang Senggono. Sampun prapteng witing Nagasari mulat mangandhap katingal mulat mangandhap katingal wanudya yukura aking Kakang Anoman piye monggo dawing Sang Begawan Bima Suci? Siwa Anoman kados pundi pangendikaipun Sang Penembahan Bima Suci? Piye Pakde? Kok wulumu rontok? Kok kaya saja kaya kagel-kagelan atine biasane sing jeneng munyuk iki nek keweden iki mesti mripate iki meh gathuk karo irung. Nyungar-nyungir kae. Oh kok nyungar-nyungir ngopo? Bar tampa ya. Mboten nggih. Wah kula kemawon kewirangan babakan apa. Lah kula menika rak ya ora apal to. Ing atasing kelenggah utawi ing jumeneng wonten ing Petrabahan Ngarga Kilasa menika menawi dipun sawang rak mboten benten kalian pasuryanipun kadang kula panenggak inggih menika pun Werkudara. Tiwas kula menika malang kadhak kula menika caturan kalian nadi kula Werkudara menika kanthi basa ngoko nanging mboten saged nyawang. Sareng Sang Begawan Bima Suci paring dawuh supados kula ginakaken permana jati. Waduh. Kula ngertos ing lenggah wonten ing singasana papan pelengganipun Sang Penembahan Bima Suci. Mboten sanes kejawi Sang Asih prana ing ngemong dhateng raganipun Sang Bima Suci. Sakala kula ndeprok kula ajrih nampi satipun Sang Begawan Bima Suci nggih. Lah kowe iki senengane sembrono kok, Pakde. Dumeh kowe wis dadi pendhita suwe terus Bima Suci dadi pendhita lagintas terus kowe karepe luwih senior ngono to maksude? Karepe iki le dadi pendhita luwih suwe sampean terus sampean iso ngendhak karo pendhita sing luwih enom ngono to? Ora sok kaya ngono kuwi. Bima Suci kae pendhita lagi ampuh-ampuhe paribasan itu dadi geni. Ora tau nggawa rek kae. Dimas Antasena aneh-aneh. Pendhita itu dadi geni kok ora nggawa rek. Ameng kari idu nyumet rokok kari idu.
Mbako kari nemu ayo. Udut kari idu ora penak. Kok ngono kok mesok isih ana sing gemremeng. Angger Antasena menika nawi ngendika kok aneh-aneh. Ora aneh-aneh iki nyatane kok. Njur dawing Sang Hyang Bima Suci piye, Pakdi? Ger, kula kadhawuhan supados mapakaken tamu ingkang badhe rawuh wonten ing Arga Kilasa. Ngendikanipun Sang Hyang Bima Suci, tamu menika mboten kenging pinanggih kalian Sang Panembahan Bima Suci. Kula kinen ngrangkani menapa pekaremanipun dayuh menika kala wau. Weh, lah ya, Sasmita. Sing jeneng pendhita iki nek ngendika kaya ngono sing jeneng Sasmita rangkanana dayuh iki mau. Ladirana pekaremane. Lah kuwi tegese dayuh iki mau ora entuk ketemu karo Sang Panembahan Bima Suci. Upama dayuh iki ngung meksa, kuwi wajib diundurake kanthi sarana peksa. Kuwi Sasmita sing tak tampa. Mulai dula mekaten, kula suwun sedaya siswa-siswa Ngarga Kilasa sampun ngantos negakaken katentremanipun Ngarga Kilasa. Yai Mastiake anggere Garkaca Angger Antasena monggo dipun betengi kahanan Ngarga Kilasa menawi wonten sinten kemawon ing badhe pinanggih kalian Begawan Bima Suci kedah dipun unduraken. Hayo Kakang Anoman tadhirake. Monggo Siwa Anoman. Lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Gunanggono magawiya gelarira wangwang Wela jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Kara Bawadana. Wonten dawuh kan? Sareng kula kan Bawadana dipun utus pados bidhal wonten ing Arga Kilasa. Mestu padha dawuhipun kan Yai Prabu Duryudana supados anjodak papanipun Pandhita Anyarkarta ingkang nami Bima Suci. Nyata leres kendhikanipun Pamanarya Sengkuni lan Bawadurna jebul Bima Suci menika sampun saged dipun pesthekaken menika namung sesinglonipun Werkudara. Lah, kula sampun matur. Ketawis kok nggih, ketawis. Ing atase nuwun sewu, Pendhita anyar kok siswane wis para putra Pandhawa. Niki malah ketok Antasena, lah niki malah Anoman barang suwita teng ngarepe teng ngersaning Bima Suci. Oh, pancen ketok banget. Nek Bima Suci niku pancen anak kula Werkudara, pun nggih. Mboten samawi penggalih ingkang tidha-tidha tumunten samangke dipun dawuhi pados Bima Suci lunga saka Ngarga Kilasa. Menawi Bima Suci mboten purun kesah sang Ngarga Kilasa, kedahipun dipun peksa supados dipun jiat sarana paripaksa. Ya taya kowe. Kelangan ukara Bapadurna kendel. Anoman
wonten timbalan. Bekti kula katur sinuwun. Iya ya Anoman tak tampa. Pangestuku tampanana. Nggih. Prembanduna bekti kula katur. Ya Anoman tak tampa. Pangestuku tampanana. Ya Nyuk. Nggih. Kula pundi nggo jimat paripe daya ning kasantosan. Reganapati harus nguni bekti kula kunjuk. Iya ya Anoman tak tampa. Pangestuku tampanana. Lho nggih. Pak Di aku ngatur kesembah ya Pak Di. Antasena tak tampa pangestuku tampanana ya cah bagus. Ya. Simbah Duran. Durna. Simbah Durna aku ngaturke bektiku katur. Ya tak tampa Antasena. Putuku cah bagus cah jronet. Pangestuku tampanana Antasena. Simbah Patih bektiku katur. Inggih kula tampi dawah sami-sami. Wonten menapa sinuwun dene Paduka rawuh wonten ing Arga Kilasa. Anoman wonten timbalan. Aku tak takon karo kowe mara gage wangsulana pitakonku kanthi pertitis. Kowe kok mapan ning Arga Kilasa kuwi wigatine? Ih, sawetawis kula sewita wonten resanipun Sang Begawan Bima Suci. Lah dalah, yen ngono pancen kepara nyata. Yen to Arga Kilasa kene ana pendhita anyar katon ingkang peparab Begawan Bima Suci. Bener ngono to? Ih, kasinggihan mekaten. Kersa Paduka rawuh wonten ing Arga Kilasa. Anoman wonten timbalan. Diutus dening Kyai Prabu Duryudana supaya aku ketemu karo Bima Suci Caturnetra. Ingkang wigati merga wis kumolancang sarta wani nerak pacak nerajang pewaler. Si Bima Suci nggone macanggraha ning Arga Kilasa. Ora weruh sarta ora ngerti lamun Arga Kilasa kuwi klebu wewengkon kebawah keperintah negara Ngastina. Dadi upama Bima Suci ki mapan ana negara utawa ning Arga Kilasa mesine kudu nyuwuni dipalilaing Kyai Prabu Duryudana. Lah kok dadi wani gedangkrang lungguh ana ing percerabaan ing Arga Kilasa mongko tanpa nyuwuni dipalilaing Nalendra Ngastina. Mula Bima Suci tak anggap keluputan. Luputing Bima Suci ana dawuh pangandikane Kyai Prabu Duryudana supaya pendhita anyar iki kudu lunga saka Arga Kilasa. Yen gelem lunga sarana becik, syukur bagi sewu. Nanging yen to ora gelem lunga kanthi becik, aku ingkang bakalan jodak lenggahing Bima Suci saka Arga Kilasa Senggana. Anoman malumpat sampun prapteng witing naga sari. Molat mangandhap katingal wanudya yukuru aking. Anoman kok sajake nesu. Sajake nggih sajake. Dek Pate, pripun? Niki salah set. Salah set pripun? Sampeyan mang lunga, sampeyan mang lunga. Riki diganti Kartomarma. Oh nggih. Gunane napa wong tua-tua niki nek kon belum mlayu kabeh? Oh. Nek ana Kartomarma ora sing tumandang karya. Ah nggih. Nah, Kartomarma duduk sini. Iya. Iki mesti arep ana apa-apa iki nyemelangi kahanane kaya ngene iki. Pendirangan mripate Senggana. Mripate Antasena ya wis abang kabeh. Bar ditetesi mbok menawa. Nuwun sewu sinuwun. Menawi Paduka paring dawuh mekaten, kula nyuwun pangapunten, kula ingkang dados pepalang. Lho, dasarmu apa? Kula siswanipun Bima Suci. Kok sik? Kowe wis dadi pendhita kok isih deku-deku ning ngarepe pendhita, mongko Bima Suci kuwi pendhita anyar. Lah kowe wis dadi pendhita pirang-pirang puluh taun kok dadak suwita karo pendhita sing anyar wujuding Bima Suci? Apa wis tok jajaki kawruh jero cetheke si Bima Suci? Babakan kawruh menika mboten katandha lami lan botenipun tiyang menika madeg Brahmana. Nadyan kula sampun puluhan taun madeg Brahmana, iwedene Bima Suci nembe pinten dinten anggenipun madeg Brahmana, nanging menawi wonten ngelmu ingkang migunani tumraping Anoman paripaksa kula kedah purun sewita dhateng pendhita ingkang peparab Begawan Bima Suci. Lah dalah. Yen ngono kowe dadi pepalangku. Nyuwun pangapunten boten atos kula wantun. Nanging gandeng panjenengan meksa paripaksa kula iki meksa ngunduraken Parasata Kurawa. Walah dalah. Ora minggah ngarepaning Basukarna. Tak slenthek talinganmu ora gograk marasmu aja dundang Narpati Basukarna. Monggo kula aturi nyobi katigdayanipun Anoman sinuwun.
Piye, Ma? Wiwit biyen dumugi sepriki Anoman menika napa mboten tambah umure nggih, Man? Lho. Pendak taun Anoman ki ulang tahun. Dadi tambah umure. Happy birthday. Ana wong urip ora muda umur iki wong piye coba tak takon. Gumun kula lho. Gumunmu apa? Wit mriyen dumugi sepriki Anoman menika kekuatane mboten suda-suda. Anoman menika kekuatane mboten suda-suda, mboten nate kula kinten kasektenipun menika mboten suda wonten lho, Man. Tangane ya atos. Kowe urung nyoba nggawa tumbak percuma. Upami kula menika butuh tumbak, mesti tumbake disaut Anoman, kula malah kena tumbak kula dhewe. Gada nggih ngaten mawon. Gada disendal munggah candhak Anoman tutuke silah kula jengklit niku sapa-sapa wis nganggo, Man. Gir nggih ngaten. Dubeng-ubengke mengke keneng kula dhewe niku wis biasa ngoten. Kandhak mlekutu swalo kembal semerante hawala. Sapa iki sing isa dijake nang pabaratan? Satama tumut lara untu. Oh. Mboten melu. Mboten. Asing melu. Nggih nika rombongan Kurawa pirang-pirang. Sapa sing arep maju? Wis tak bedhek. Wis tak bedhek. Anggere tak umum kene iki sing bengok mesti menungso kae. Ya lodong lah rambangane ra ana sing perang. Jinan. Suaramu kok rada gedhe. Susu-susuwe mboten medal. Arep maju apa? Arep maju apa? Mung suwe. Mung suwe Anoman. Wah, Kartomarma iki ora iso ngrampungi karya. Ing antase menungsa-mungsa punya kok mundur. Nek cara aku isin ya, Cit. Isin menungsa kalah karo munyo. Tandangi Anoman tok ajar mundur anak Prabu Karna iso ketemu karo Bima Suci. Kowe entuk ganjaran. Anoman tuh gimana? Neng kono, neng pabaratan. Kula terus mikah. Anoman, ketemu aku, kelakon ketemu karo. Mbok metu. Dereng krasa ae. Metu ae ya, Cit. Oh, bandom sandal ora. Omong kok neng jeron kotak, metu kok. Ora janjane kowe iki nek wayangan ki nggo gamelan dhewe apa piye? Kok ting klontreng ora. Topo ngrame kan? Maksude topo ngrame. Topo ngrame iku nek budi-budi nutuki kaleng. Oh. Pun mboten sakaya Anoman niki ndadak kencan wektu Anoman kelakon cek. Cangkeng siramu motor dening aku. Iki Antasena. Sesengkune iki ngapusi. Jare mungsuhku Anoman. Milih sapa-sapa ana. Aku ana, Kakang Garukacana. Kakang Antarjana, Mak Jrik Setyaki ana. Mengko arep milih sapa? Wedian. Wah. Komplit.
Udus. Wah, la. Bapak pancen muridé Bibi Bima Suci werna-werna. Ana Antasena, ana Gatotkaca, ana Antarja. Setiawan. Setyaki ya, Setyaki. Lah nek aku maju paribasane su. Sulung mlebu genggeni. Iwak kecemplung ana ing pupu. Apa? Iwak kecemplung pupu. Iwak kecemplung wuwu. Wuwu apa pupu? Wuwu. Iwak kecemplung. Ora bakal iso urip bakal tekaning pati. Ha piye terus ora? Wis pepenake, nek perlu sengkuni dibala. Aku ora melu-melu wae. Bajigur sampean ngapusi ya, Man. Sing maju niku mboten meng Anoman ning Gatotkaca. Antarja Setyaki komplek sampean niku wong tuwa senengane ngapusi. Sampean niku pate lho. Pate. Ning ngomong arep kula digugu sampean niku cuma ngapusi. Ora seneng carane kaya ngoten iki. Aduh yo. Kok. Koko Prabu. Anggemu aku sapa? Didumuk dadane dunek-unekke. Kula kinten nek sesengkuni. Bibi. Biasane sesengkuni niku bebar-bar niku terus maju. Mboten ngerti nek sampean. Nyo. Nyuwun pangapunten. Sesuk meneh. Ora gawar-ngawur kaya ngono kuwi. Presane bae akeh. Narpati didodok-dodok dadane. Pepadake lawang, ya ta? Anoman ora minggas karo aku. Aku mentolo karo kowe senggono. Mengekspresikan montor jengklit. Rasa dadak jengklit tuwekan ora. Wong jengklit ranggo kathok, Pak. Apa? Lali. Sawise bubar prei sewengi, Cilimen kembali berlanjut, Ruk. Iya. Cilimen kembali berlanjut mempersembahkan pergelaran wayang Cilimen. Lumantar ya kuwi streaming. Harap melihat di rumah lewat jendela. Iya. Lewat di rumah maksudnya lewat streaming. Heeh. Bengi iki sing numbas apa to? Wayang Cilimen. Iya. Penyanyi Bapak Brigadir Jenderal Polisi Purnawirawan Pak Hardono untuk warga Pasungan Ceper Klaten dan masyarakat penggemar wayang kulit. Ujupe ucap syukur untuk keluarga besar Bapak Ibu YF Martoyo atas anugerah kesejahteraan dan kerukunan serta ulang tahun Bapak Brigjen Polisi Purnawirawan Bapak Hardono. Selamat ulang tahun Pak Hardono, muga-muga pinaringan panjang yuswa, kesarasan, katentreman saha kaikhlasan barokah saka Gusti Mahanasa pinaringna marang panjenengan Bapak Hardono, Bapak Brigjen Purnawirawan Bapak Hardono. Heeh. Tresna karo wayang kulit bakale panjang yuswa. Amin. Tresna karo kabudayan Jawa bakale uripe bakale sabar, ikhlas, ora bakal duwe penggalih sing panas baran utawa gampang murup
Iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan yatra? Iya. Prei sewengi? Ha iya wayang Climen. Malah bingung ngarep ngapa. Ha iya. Ha iki wayangan meneh Climen meneh. Tur dasare wis akhir bulan, Tru. Wah iya. Mula kok kanca-kanca katon pading-pading. Kete do sesae, Tru. Ya iso ora apa-apa waton. Muga-muga menyangipun Bapak Brigadir Jenderal Purnawirawan. Ya. Pak Hardono pinaringana yuswa panjang, ayom-ayom tentrem keluargane pinaringana barokah. Garwa putra sehat kabeh. Amin. Pokoke ade matur nuwun dene wis ditanggap lumantar streaming wayang Climen iki ya, Tru. Heeh, pancen bener kok. Ha iya. Wah. Jan nyenengke tenan. Ah iya ya, pancen ya seneng kok, ora seneng piye. Ha iya. Bungahake, heeh. Wah lah, kanca-kanca cahayane ya beda karo wingi-wingi. Lega. Ya ana sing tetep pucet wong cok. Lho. Cok ki mergane cokro warung tanggane. Ya wis ben ora apa-apa. Ndara Janaka arep tedhak ning pertapan Ngarga Kilasa. Sowan ning gone Begawan Bima Suci. Bima saiki ngadep pendhita to. Terus bibi kon ngapa? Pendhita engko nek cantrike rada mrosa sithik gedhe munggah. Rosotote mak petenteng. Ya wis rampung. Lah wong sing jeneng bapak ki ninggali penyakit dhewe-dhewe kok ya. Edan darah tinggine tinggalke kakangku, gulane tinggalke aku. Ayo wis adil. Ha iya. Sembah nuwun Bapak. Aduh. Janing yaning talaga kadilangit moyono sumawur nyat langening kalangwana gelar pandhan muncar non ler kekonang surem sorot etan badan sasampunipun ketingal sareh penggalipun kula ajeng nyuwun dawuh Den ndika niku jane ajeng tindak pundi Kakang Semar kula miturut pawarta ingkang wis sumebar warata saindenging jagat ana pandhita anyar katon ingkang bakal anggelar kawruh kasampurnat tanula kejaba mung Sang Penemban Bima Suci ning mapan utawa lenggah ning Ngarga Kilasa. Mula ora lega rasane atiku, Kakang. Lamun to durung bisa ngaut pepadaning Sang Wiku Dibya, ya Sang Bima Suci, Kakang Semar Badranaya. Samareka den prayatna samuriris eka balik titiyani kandayani tresnya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti
dalan iku langkung prayogi menawi telu mekaten, Gus. Ujub sarta gegayuhanipun Ndara menika utami monggo kula dherekaken anak wajana ingkang keri Kakang Badranaya. Kulatmara sang Arjuna Asmana kang kamanungsan. Yat langening kalang panaglar pandhahan muncara non surem sara tetan padang Om Mas Kang Rada Kakang Resi Kanika Putra. Wah, punapun Di? Ngambalipun ming dados saturipun ingkang rayipun Manikmaya kawontenaning kayangan katraking gara-gara ingkang sumundul ngawiyat satemah kathah para Jawata para lian jerih katraking gara-gara Kakang. Dalah. Kekilapan menapa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru nyumurupi dhateng mobah musikipun Jagat Raya. Jenyatanipun samangke wonten satunggiling brahmana ingkang ndedhepok wonten ing pesanggrahan utawi ing pertapan Ngarga Kilasa. Wondene brahmana menika kala wau peparab Begawan Bima Suci ingkang boten sanes kejawi namung wayah Paduka ing Jodipati menika pun Werkudara. Werkudara kalepatan tumraping kadewatan krana wantun aglar brahmana wonten ing Ngarga Kilasa. Mangke riyin lepatipun mapan wonten ing pundi? Krana jejeripun satriya wantun nilar dhateng kasatriyanipun. Tumunten aglar brahmana wonten ing Ngarga Kilasa Kakang menika lepat tumraping kadewatan. Lha nuwun sewu. Werkudara mboten angraca dhateng kasatriyanipun menika mboten. Namung sasampunipun piyambakipun menika nalika semanten pinanggya kelawan dewanipun inggih menika Sang Ruci Bathara. Lajeng pikantuk wujudipun ngelmu inggih menika ngelmu kasampurnaning gesang. Tumunten sakmangke Werkudara aglar brahmana menika ingkang wigatos namung badhe kepengin inggih menika maringaken ngelmu menika dhateng sagung para titah ingkang pantes lan trep nampi ngelmu. Amargi ngelmu kasampurna menika tumrapipun Bratasena inggih pun Werkudara menika sampun inggih menika punjul-punjuling ngelmu utawi pepuntoning ngelmu utawi pantok ing pun ngelmu. Mila awan menapa lan kula kinten boten wonten lepatipun menawi Werkudara menika tumpun nyebaraken ngelmu menika kala wau jaran menawi titah menika sedaya mangertos babagan ngelmu kasampurnan satemah jagat menika badhe hambabar katentreman, hambabar ayem, mboten badhe wonten raos menapa-menapa sarta mboten badhe wonten cecungkeran wonten ing alam padang menika. Nanging tumrap kula Werkudara lepat ing mekaten Kakang Rada sampun ngantos paring pangandikaning kathah-kathah. Sakmangke Werkudara badhe kula jugaraken upami Werkudara mboten saged kula jugaraken tetep Bratasena badhe kula boyong wonten ing kayiwangan kula cemplungaken wonten ing kawah Candra Dimuka Kakang. Gunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Dalah. Rekencang warudaya Pak Pong Bu Bolong kali codhe sapa sing gawe. Nggih, nah itu lho mekaten jer panguwas wonten Asta Paduka Adi Pramesti Bathara Guru kula semanggaken. Namung menawi wonten bobol boroting lampan sampun ngantos panjenengan
Lajeng nyuwun tulung dhateng Raka Sidhe Pangdalu Dajer kula sampun ngaturaken sarta ngemutaken dhateng Adi Pramesti Bathara Guru. Monggo Kakang sakmangke sesarengan mandhap wonten ing Arga Kilasa. Nggih, monggo di kula dherekaken Adi Pramesti Bathara Guru. Dewa-dewa sukata ngutani Premorareh mangosamya ngambrang kadi karnaning kaswase yen aning marga memalat kung dosang Kundawastratmaja ing wah satriya Madukara yen ora kleru kekasihmu Raden Janaka penemban Nyata pandhita ingkang lantip panggraita. Paduka sampun mangertos dhateng sowanipun ingkang abdipun Arjuna. Mesti kemawon Paduka ugi sampun mangertos sababipun menapa dene kula kraya-raya sowan wonten ing Arga Kilasa. Wah. Janaka. Yen pancen wis madhep mantep ngono bakal nyuwun kawruh kasampurnan. Ora usah bakal ngenteni sesuk dina samengko bakal tak wejang wujuding kawruh kasampurnan maragagi ulungna astamu ingkang sisih tengen kene Janaka. Tingkem kang netra Sang Begawan Bima Suci rinapal mantram sakti winejang sarana batin Sang Arjuna anampi kawruh kasampurnan tan prabéda nalika Sang Werkudara pikantuk kasampurnan saking Sang Ruci Bathara ya Sang Mahardi kengret dupi binuka paningaling Sang Arjuna dadya padhang trawangan mesem ing wardaya Sang Panengah Pandhawa wau. Pandam sumula amadangi jroning pasarean ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngangrengeng sang tiamanah engkung sumungkem guling. Duh penemban dubi kula nampi sasmita tuwin kula nampi wejangan kawruh kasampurnan kados ingkang sampun Paduka ngendikaaken adyan lumantar batos nanging padhang trawangan manahipun ingkang abdipun Arjuna. Kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan penemban. Wah. Jejering satriya riwis nampa kawruh kasampurnan. Gunakna kanggo memayu hayuning jagat. Gunakna kanggo mbabar katentreman.
aja kanggo ngobak-obak kelawan katentremaning jagat sawigung nanging jejering satriya ana pundhae sinampiran pakaryan ya kuwi gawe tentreming jagat mula lakonana kewajibaning kasatriyan aja nganti mengeng kelawan jiwaning kasatriyan ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Sing langit kelap-lapatun lir kincanging risang mawe gandrung Werkudara rajutan nggon kita madeg Brahmana ning kene ora ana Werkudara ing kene anane Bima Suci kita ora usah dadak ngaku Bima Suci ngerti yo kita adu arep kelawan diwaning para dewa ulun Sang Manikmaya ingkang sayekti ngerti kelawan jeneng kita panengah Pandhawa ora ana panengah Pandhawa sing ana Bima Suci yen kowe goleki Werkudara tekese kleru dalanmu merga ning pertapan kene lenggah Sang Bima Suci apa ulun ingkang bakal mbabar kita wujud Bratasena yen pancen bisa para gage Bathara Guru. Bala Pandhawa mbiyok gumulung mangung siring sata Kurawa kambahungke penemban sewu-sewu kalepatanipun ingkang abdi tadah wadana kula ingkang sowan kula nalindring Amarta Prabu Puntadewa sumawana kadang kula Indrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna estining manah namung badhe Purwita dhateng paduka Sang Penemban Bima Suci ingkang pranyata. Asmanipun Sang Penemban sampun malimbar angebeki jagat menika ngantos keberbeken dhateng mandhangipun Sang Bima Suci. Duh Penemban, mugi parenga andika anampi dhateng paswitanipun ing abdipun Puntadewa. Malah kinarya tandha bektinipun ingkang abdipun Puntadewa. Sak mangke jejering cantrik kelawan pandhita jejering cantrik lan sesembahanipun keparenga paduka anampi dhateng sembahipun ingkang abdipun Puntadewa Penemban babar Sang Bima Suci. Astuna sidam skaring bawuna langgeng Puntadewa Kresna ulun ingkang momong lawan jagate Bima Suci sayekti nggone kepengin medharake kawruh kasampurnan lan kawruh panunggal wis kaleksanan nggone wis mapan minangka Brahmana ing parabeng Bima Suci ya Bima Sakti Werkudara menang kakekku piye kaya wis cukup tekan semene nggon kita medhar kawruh panunggalan kawruh kasampurnan ulun kundur makayangan baliya minangka satriyaning praja Ngamarta nggih Puntadewa.
Sinuwun Puntadewa. Iya, Mitra. Ndara Kresna. Iya, Mitra. Welah. Sami suwita Begawan Bima Suci. Niatku pancen ngono. Ah nggih, ngisi formulir. Ngisi formulir uang pendaftaran 250. Mriko dereng pikantuk napa jenenge laminating. Laminating. Mangke napa nilai STTB SLB sak piturute nika dilaminating dados kes tunggal terus diaturke sang Begawan Bimasu. Bimasu sapa? Kok wis malih Ndara Werkudara? Wah, wis Petra. Wah, tiwas tawa formulir ora. Semene wis ora dadi pendhita niku formulire dilorot kok iso nang kene. Tiwas kabeh tak tawani formulir. Lah nuwun ajeng suwita. Penduduk saking kula saking anu Sangu Banyu. Wah. Sangu Banyu nggih. Ajeng suwita Sang Begawan Bima Suci. Nembe sakit. Darahipun mengge minggah. Sampun mboten nampi. Sampun mboten nampi pasien. Aduh. Sampun. Nggih. Oh. Aneh-aneh. Rumangsaku Panakawan ki nek ora do gojek kok kaya gatel lho cangkeme. Mbok dikukur maning ngomong kok mbok dikukur. Wong cangkem gatel pengen ngomong kok kon ngukur. Omong ya bebas wae to. Omong niku ora entuk ora ana larangane kok. Kula tak takon, undang-undang napa sing ora entuk omong? Ora ana. Bicara itu bebas. Lho lah iya entuk wae ning rak ya ngerti to ning ngarepe pepunden iki sapa? Aku sapa? Nyai Prabu Puntadewa ki sapa? Werkudara sapa? Janaka sapa? Lho lah sapa kok malah takon? Iki piye to jane maksude piye? Sapa? Sampeyan iku sapa? Lho, aku ki ratu. Lah sing ngomong sampeyan RT ya sapa? Ngentekke wektu 4 menit. Iya wis ora apa-apa. Ben sah. Iya ya. Dadi pendhita barang. Iya, Petra. Nggih. Ngelmune napa? Wah, aku ora ngerti. Kula kei ngelmu. Nek sampeyan iso mbatang ngelmu kula mau guru karo sampeyan. Wah, kaya ngopo? Niki driji kula teng mriki. Nggih ta? Nggih mboten? Iya. Niki piye supayane iso kecekel? Niki supaya iso dicekel. Niki supaya iso dicekel. Piye Petro? Puntadewa kok ora iso kecekel. Ora iso, mulane angel. Lah niki ngelmu niki lho, kita. Niki tingil-tingil teng mriki. Niki supaya saja. Hut. Yo, ora iso kecekel. Lho metu neh. Hut. Kok yo angel yo. Ratu do diapusi. Nggih mboten iso niki mengelmune wong edan kok. Lho niki ora kena wong tangane dhewe kok. Oh trondol. Pancasila. Niki Garuda Pancasila. Sik ra tekan. Niki tak kekep niki driji kula sing tengah sing pundi? Uduh. Kok yo angel. Rap. Driji kula sing tengah sing pundi? Iki. Iya.
Wong edan. Barang kecekel kok ngguthek-uthek upil. Kan kula goleke. Wis stop. Petruk karo Bagong wis. Kowe ndi apa meneh, Kong? Aku wis kentekane. Aku ya wis kentekan. Ya wis nggo sesuk bengi ya, Kong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.